wis tuwe umbelen. Lon, lon. Artis goblok. Iya. Iya ya. Kenal jangan itu. Yo aku nak kali ya aku temen. Nak kalau ente dosa le. Ndak nak kali. Aku yo wedi ya nak kalau ente dosa nyonya. Bener kon. Iya ya. Apa umbelen ngono ya? Biasa le nyakit yo gak ndek dhewe ngene. Ah kene. Eh iya dak. Apa? Masih dibuang beli? Apa? Ubelah dibuang pion? Mubazir ya, mubazir. Mubazir matamu. Terus nginai. Tapi dia boleh arah dibuang. Nginai. Kalau ini rungi. Kayak apa ini? Terus pasangan yang rungi ya. Gak mati ya? Wah, akhirnya. Gak mati ya, tak ketayangi ya. Akhirnya ya. Ini bisa anjir orang itu. Loro ya? Loro. Gak, peteng lho nak peteng lho ngdi peteng kok lho nak awan peteng kabel kok mau ketok eh iku sih awan ya aku delok kok mau tak dhewe masalah wah iya sih awan nek ya wis peteng gak mene apa eh ora ngene bengi mana wis aja aja guyon to ya tuwe guyonan ngene iku kok lama nang aku le Sugilan cak. Kon gak tau tak sabdo ngono. Iki menane ya. Goyanmu suwe kok kon sepurane gak. Eh, kayak permainan lu biasa ya, guys. Ya oke oke. Iki gimana ya tadi? Cek tak gaul lu nang. Oh iya, cewek-cewek wis tau apa? Si, Pak. Coba dene kon ya. Oh iya, si tuwek udah bede. Si tuwek. Tuwek bede. Lu mbleng mbleng. Ojo ojo ojo. Bazir. Ngono tak wis ya. Amule sih ya. Pak mulian mulian kok doro nule. Bentar ya jenenge menungso. Bencong mulih asar. Yo. Wis iki asar lho bencong aja. Iye mulih sih ya. Ora penak ini le. Iye mulih sih. Aja dicoplok ya, aja dicoplok. Tekae nang ini. Gak enak ngono lho. Teles iki le. Poli san. Cok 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 jane masih pol ojo. Dari didol. Iya iya didol aku dituwi. Yo. Ya mari sih ya yo. Iya iya. Jadi, oke. Oke. Nah. Ayo. Yo, jadi. Terus ya. Oh, apa ini? Sebenarnya wong cilik aku. Ya kali hari cilik. Wah, sadar gue.